dadi gegeran ning negara Ngamartaya. Kowe bloko gandhek malih watu saniki papane menyang endi? Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku nglakon ngamuk munggo ning negara Ngamarta. Werkudara. Werkudara. Ayo didunke. Didunke. Werkudara. Piye Setyaki? Lara ora? Mboten. Ya wis. Ayo sing pernah ora pernah wis kono aturen dhewe negara Ngamarta aku tak mlebu kedaton. Kapok ora? Wah. Itenono. Kula setengah mati niku. Setengah semaput ning cangkem kula isih iso ngrasake. Kula ngoten. Tenan. Saestu. Mang buktake. Nek nganti ngabus tak kepruk watu sirahmu. Ngopo? Blirak-blirik mripate. Ngopo? Arep genahke. Genahke opo? Isin aku. Jarene lho. Apakah betul? Wani kerasani gedene grayek kethok gulungmu. Seger, Man. Seger ndasmu. Ki anakmu iki. Bapak. Ngene bapakmu iki lek nyandang mangan ana melu-melu nane. Bapak. Wis kono dinikmati. Al-Fatihah ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Durna bapakku, aku ngaturake sembahku katuro. Durna bapakku, anak anongane ndi to? Bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Werkudara Bratasena, tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ya Sena. Ora liwat pangestune bapak Tampanana ya Cah Bagus. Ndak gegem dadekake jimat. Prayoga nunggun melenggang. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning bapak ana ing negara Ngamarta. Telung dina kepungkur kowe tak wenehi banyu suci Perwitasari. Iya. Apa wis tak gunake? Iya, wis. Merga kuwi kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Manjing suruping pati. Aja nganti sembrono nggonmu menehake kawruh mau marang sak dingah wong merga yen to wong sing tok wenehi kawruh mau katabetan rasa angkara murka. Wekasan kawruh mau mung bakar mobar jagat saisine. Ning yen mau duwe rasa becik, atine apik, bebudene ya becik. Mbok wenehi kawruh mau bakal mbabar katentremaning jagat raya. Werkudara. Durna bapakku ngestukake dawuh. Prayogakno nggonmu lenggah. Kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Bapa menemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Anakku murid sing bagus dhewe Janaka. Pangestune bapak Tampanana ya Janaka. Kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Piye Sembadra apik-apik wae to? Pangestunipun Bapak Durna tansah pinayoganing kesarasan. Syukur-syukur. Sri Kandi? Inggih. Pinaringan waras Bapak menemban. Manuhara? Tasih pinaringan waras. Larasati? Sedaya pinaringan kesarasan. Sing jelas sing endi? Mboten wonten. Syukur-syukur. Sing jeneng bojo kuwi apike ditresnani ya Janaka. Inggih. Kudu adil lair lan batine aja mbanci timban ciladan. Boten meremban. Merga mengko dadine ora apik. Inggih ngestakaken dawuh.
Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nek kula Sedewa tak tampa. Pangestuku tampan ana ya kembar. Kula pun dinggo jimat paripe. Lho nggih, kula pun dinggo jimat paripe Bapa Penemban. Kok isih ana panitia siji sing rambagekke iki. Setyaki wonten timbalan. Kok ora mbagekke Begawan Durna mangke kemawon babar pisan wonten ing Jawi. Ning jaba ngapa mangke menika perkawis kula. Heeh, wis ora apa-apa. Ora apa-apa Setyaki kok ora mbagekke aku ora apa-apa. Nek pancen nggonmu karo gething karo aku nganti tekan lahir batin, nganti ana wong tuwa teka ning negara Ngamarta kowe tanpa mbagekke tanpa segu, kowe tanpa mbagekke karo Begawan Durna ora apa-apa, ora apa-apa. Wong ki mung kari unduh-unduhane. Wong nandur bakal ngunduh. Sapa sing ora mbagekke ora ngerti tata krama karo wong tuwa bakal entuk welaking dewa. Setyaki wonten timbalan. Aja nganti gaweku cemas maning nata ing Ndrawati mbagekno sing apik-apik Begawan Durna. Samir harja rawuhipun. Slamet Setyaki. Syukur. Lho. Kok ora penak to? Mbok yo ngaturake sembah sungkem ngono lho. Sembah sungkem kula kunjuk. Ah, ngono ra gawe pareming atiku. Pangestuku tampan ana Setyaki. Kula tampi dawa sami-sami. Syukur, syukur. Tentrem atiku nek kaya ngene iki. Komplit kabeh panitia padha mbagekake. Bapa Penemban Durna, wonten dawuh, Ger. Wonten wigatos menapa dene jengandika kepareng rawuh. Menapa saking keperluanipun Bapa Penemban Durna piyambak menapa dipun utus dening Kaka Prabu Duryudana ing Ngastina. Ah, menika ngaten nggih, Nger. Kemarin kula badhe mundhar kusa patukan Prabu Puntadewa. Sewu lepat Diagung Pangaksami. Menawi wonten lepate ngaturipun ing Bapak ing Sukalima kepareng manggul birna Sih Samudra Pangaksami. Menika istipun ngaten. Sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana lan mugi andados ing kawuningan. Sampun wonten 3 candra etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ngastina menika kados nampi pegebluk. Negari Ngastina menika kados nganti welaking Jawata. Negari Ngastina nampi welaking Jawata kasinggihan kan. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sedaya tetanduran tanem tuwuh ingkang dipun tandur wonten negari Ngastina menika sami anggagangaken boten saged tukul angrembaka. Toya-toya sendang sami asat. Monggo ketiban ketiga ngerak angagak-agak ingkang satemah negari Ngastina menika kirang toya kirang boga wekasan damel cintranganipun para kawula sak negari Ngastina dereng ngantos dumugi semanten anggenipun nampi lelampahan dumadakan katrak inggih menika sak kathahing sesakit ingkang tumanduk dhateng sangganing para kawula mila mboten ana maneh menawi negari Ngastina menika kawulanipun kathah ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih, Ger. Panjenengan menawi rawuh wonten negari Ngastina, mriksani kawontenan negari Ngastina menika kula nuwun sewu ngelus dada, ngelus dada. Kula piyambak boten mentala nyumurupi dhateng kawontenan negari Ngastina. Kathah para among tani ingkang boten saged panen bekasan kekirangan boga, tumunten nandhang sakit. Sasampunipun enjing sakit boten saged dipun tulung, sonten tentu pecah. Sampun kathah pinten-pinten kawula negari Ngastina ingkang dados korban dumados sing pagebluk ing mantuk wonten negari Ngastina. Mekaten Penemban. Nggih, nggih. Kula piyambak boten mentala kok nyumurupi dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika. Kula piyambak boten mentala. Mergi kawula menika nuwun sewu enjing nyambut damel sonten boten menapa-menapa menika pejah. Monggo boten mawi sakit. Wonten ingkang enjing budal wonten ing sawah ngluku garu lukunipun wonten ing pesawahan. Sonten mongko mboten wonten menapa-menapa namung radi masuk angin ngaten terus pecah. Menapa mboten mengerikan. Nggih. Kawontenan kados mekaten menika kathah nggih kathah. Bakul enjing dodolanipun laris. Mboten kanthi kanyono-nyono, namung klilipen kok pecah. Lho, namung klilipen Bapak. Nggih, klilipen watu sak trek. Dumadakan pecah. Menika marambah makaping-kaping. Wah, mboten namung para among tani najan sedaya para nayaka ugi ngaten. Nayaka ugi kok kathah ingkang kondur saking kewajibanipun minangka dados nayakaning praja, mboten ngati kanyono-nyono.
enjing wangsul wonten griya sonten sakit enjingipun pecah. Pokokipun mboten ngantos ngangge petangan dina. Enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah, enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah. Ngaten menika wongsal wangsul. Ngantos kula menika bingung bidhalaken jenazah menika ngantos bingung. Nggih. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh kaliyan kula, Bapak Durna, panjenengan menika dados pujangganing para Jeng Ngastina. Kula aturi manekung dhateng panguwasaning dewa. Nyuwun ngersanipun dewa supados paring wengan. Kados pundi caranipun supados negari meniki Ngastina menika waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Tumunten wonten ing dinten Sukrakasih. Sukrakasih. Malem jemuah kliwon. Inggih, ingkang kepengker kula minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Kula minggah wonten sanggar pamujan manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nampi wenganing dewa. Nalika semanten wonten dewa ingkang mudhun mrepeki dhateng jasad kula. Tuwin paring dawuh, "Ong ilahing Begawan Durna, negara Ngastina isa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, yen to kudu disranani wujude ya kuwi ingkang winastan Gandhik Malela Watu Cani." Gandhik Malela Watu Cani. Inggih. Tumunten kula jugar saking tapa. Pungun-pungun amargi kula piyambak boten mangertos wonten pundi dunungipun Gandhik Malela Watu Cani. Kathah rencang-rencang Brahmana Pendhita Resi ingkang kula suwuni priksa wonten pundi dunungipun Gandhik Malela Watu Cani menika kala wau. Ewadene sami boten mangertos, bingung raos ing manah kula. Tumunten kula emut. Kula kemutan. Bilih kula menika nggadahi putra siswa inggih menika para Pandhawa. Boten kok pendhawanipun. Nanging Pandhawa menika sinanding dening setunggiling Nalendra ingkang panci lantip panggraitane turta pinter dasare titis dewa. Mboten sami kejawi namung sinuwun Prabu Dwarawati. Kawuning ngono, niki wau janjane kula mboten bidhal saking Pertapan Sukalima, nanging kula bidhal saking negari Dwarawati awit saking Pertapan Sukalima kula jumujuk wonten ing negari Dwarawati. Nitebis jalur 1A. Dumugi Dwarawati lah kok suwung. Mboten wonten nata Dwarawati ngendikanipun bidhal utawi sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul wonten ing Sukalima. Tumuli kula bidhal dhateng negari Ngamarta. Oh, syukur-syukur, Nger. Wonten mriki pinanggihan Sina Prabu Dwarawati. Samangke kula badhe wonten perlu wonten Sukalima penggali paduka anak Prabu maring wedal sawetawis. Anggen kula badhe sak pejagong lan nata ing Dwarawati. Inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Menawi dipun parengaken, Nger. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Bapa Penemban Durna mboten betah kalian para Pandhawa. Namung betah kalian paduka Kanjeng Koko Prabing Dwarawati. Betah kalian kula. Inggih kasinggihan menapa Koko Prabu. Menapa dipun keparengaken sawetawis kula radi majeng anggen kula ngabiyantara. Kula borongaken Purbawasa nasta paduka Kanjeng Koko Prabing Dwarawati. Nuwun sewu. Nadyan kula mangertos nanging kula mboten badhe mujuk atur. Lho, sebabipun menapa? Sebabipun menika badhe kinarya sarana syarat Nyai Prabu anggenipun badhe bangun Prabasuyasa. Mangke piye to? Menika nyawa lho, Nger. Menika nyawa. Nyawanipun tiang-tiang Ngastina. Nyawanipun tiang-tiang kawula sanegari Ngastina minggahing para nayaka lan punggawa. Lah kok panjenengan badhe mentala nyumurupi dhateng pejahipun para kawula Ngastina. Kula nuwun sewu, sing dadi Ratu Ngastina menika sinten? Anak Prabu Duryudana. Lah inggih, menika pakaryanipun ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ing negara iki ning pundhaking ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan gawe tentrem, gawe ayeming para kawula. Kula nuwun sewu. Sampun dipun paringi sasmita Kurawa kedah ngupadi wonten pundi Gandhik Malela Watu Cani. Ning ewa semanten lah kok nalindranipun boten purun ngulir budi ngasah kadewasan. Ngupadi wonten pundi dunungipun Gandhik Malela menika kala wau. Kok dadak njaluk tulung wong kana-kana. Kula nuwun sewu. Apa Kurawane sarta Ratu Ngastina kuwi wis padha ra weruh mripate apa piye? Apa mata batine wis padha wuta ing atase ming goleki Gandhik Malela Watu Cani kok dadak nyroya wong kana-kana. Kula nuwun sewu lho Bapak Penemban. Kula nuwun sewu, kula namung munjuk atur. Menawi jengandika menika kula nuwun sewu menika dados pujangganing Nalendra ing Ngastina, panjenenganipun menika dados pujangganing negari Ngastina. Pendak-pendak wonten ribet, pendak-pendak wonten perkawis namung nyuwun pambiyantunipun tiyang sanes. Lajeng ginanipun menapa panjenengan dipun dapuk pujangga negari Ngastina Penemban.
Bleguduk manyar-manyar mrigantil butute Yamaha bebek. Lah kok dadi kaya ngono kowe Sinuwun Ndarawati. Malah sampean luputi karo Begawan Durna. Oh, ora jumbuh, ora padha karo kondange. Ora jumbuh karo kawentaring Nata Ndarawati ning kondang Titi Sanghyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang ngandhong kabagyan, dewa sing kondang kandhong katentreman. Ning nyatane sampean ora iso gawe tentrem, sampean ora iso gawe bungah wong liya, sampean malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dununging Wisnu? Ning ngono Wisnu sing mapanane nang angganing Ratu Ndarawati meng goro, ora ana nyatane. Nyatane sampean mentala nyumurupi pati ning para kawula sanegara Ngastina. Oh, Wisnu apa kaya ngono kuwi negare atu? Goblok suaramu. Wani ngiyas karo Kanjeng Prabu ngaring-ngilani dadaring Prabu Ndarawati. Jeleh nyawang jeglaring jagat seming rembulan ayo aja ngunek-unekke sembahku Setyaki sing ora trima. Kowe ngapa kowe? Aku ora ana masalah karo kowe kok. Yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Prabu Ndarawati. Iki sesembahanku, aku Senopati Ndarawati. Yen nganti kowe wani nyamah asmane Prabu Ndarawati, aku sing ora trima. Wah, bungkik. Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani ngunek-unekke Durna bapakku. Aja mungsuh Durna, mungsuhe aku. Mungsuh sapa-sapa aku ora wedi. Wah, indak mutar. Mutar kowe ayo. Oh. Pinter Werkudara pancen wasis tenan. Kowe ngerti labuhaning wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mula nek aku dunaunake Setyaki kowe ora trima. Bagus kaya ngono kuwi, Nggir. Sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek nganti aku diajar karo Setyaki, nganti aku diwaneni karo Setyaki, kowe kudune ora trima. Mergo kabeh ilmu sing tak paringke kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir. Setyaki melu maring anu karo kowe, wani ngunek-unekke karo kowe, gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, Setyaki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labuhi sapa? Labi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nama asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon, Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Ndarawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki? Mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sangleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Oh. Saiki mengkari piye? Lho. Lah kok Sinuwun Prabu Ndarawati melu-melu perkara iki kepiye? Sing melu-melu menika sanes kula ning Werkudara. Wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unekke kok. Panjenengan diunek-unekke Setyaki menika sampun satrepipun. Wong sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unekke karo Ratu Ndarawati. Kula menika ala-ala ratu lho. Kula menika elek-elek Nalendra. Ora dicecamah jenenge sak penake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki ngrungono. Werkudara kok ya ngrungokke. Gayeng iki. Wis jelas. Oh, gayeng nek carane kaya ngene iki. Werkudara mungsuh Kresna, aku diajar Setyaki. Kok tetep perkosa terus ta aku? Wah, mbok ora weruh. Wani ngajar karo Durna bapakku, aku musuhe. Mula Sinuwun Ndarawati tak aturi supaya bloko wae. Timbangane kok kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, dadi gegeran nang negara Ngamartaya. Kowe bloko, gandhek malih watu saniki papane menyang endi? Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku nglakon ngamuk punggung nang negara Ngamarta. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani njotos Durna bapakku. Wani wae. Wah, batik Werkudara. Ayo didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Setyaki ora mbok dunke, aku ora urusan perkara Prabayuya Suyasa, ora urusan perkara Prabayeksa. Arep iso mbangun ya sakarepmu, ora ya sakarepmu. Ayo didunke.
Werkudara. Piye Setyaki? Lara ora? Mboten. Ya wis. Wani njotos duna bapakku, wani wae wangsulan. Werkudara iki ning kraton lho. Werkudara mbok ora cengkiling. Ayo lungguh. Ayo sing pernah ora pernah wis kono aturen dhewe negara Ngamarta aku tak mlebu kedaton. Kapok ora? Wah. Itenono. Setyaki wonten dawuh. Sesuk meneh aja ngono ya. Iya. Ya dikapak-kapakno kowe iki salah. Wong nyatane aku ora utusan karo kowe takon jotos Durna kok tok jotos. Dasarmu apa? Mangkel sengit. Pendhita cangkeme merat-merot. Jotos wae modal. Lah nek nganti kowe njotos kaya ngono kowe iki luput. Wong durung ana apa-apa, durung ana dawuh saka aku kok wis tok jotos. Kowe salah. Kejaba nek aku wis dawuh karo kowe Setyaki Durna kuwi antemen, tok antem ora apa-apa. Lah rak ngaton nyuwun pangestu. Yayi, kula kuwatos jumangkaipun kadang kula ing nunggul pawenang sasamunipun Setyaki medal saking Datulaya. Menika mangke malah boten perkawis antawisipun ngadi kula kaliyan pun Begawan Durna nanging perkarane malah Werkudara karo Setyaki. Kepareng paduka lan ana kula nyuwun pamit madal paselan. Koko Prabu kula aturi saged nyirep dhateng kamurkanipun kadang kula ing Jodipati. Sasampunipun menika monggo kula aturi kula borongaken anggenipun angrantem babagan wewangunan Prabasuyasa inggih Prabayeksa. Kelan ana kula nyuwun pamit ngrumiyini medal paselan tan kawusa manjemput gubit sanggar sangarup. Nono gandha capo. Nalika semanten Begawan Durna ingkang binujung Raden Harisetyaki cinandhak dadi pengewan-ewan sang Begawan Kumbayana. Pripun Kakang? Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta. Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Demate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampil Sunan Prabu Darawati supaya nyuwun priksa wonten pundi durungipun gandhek Malela Watocani. Nggih. Ning sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu kula. Nata Darawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Darawati kula unek-unekke sing ngadu arep kalih kula dudu Nata Darawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng mriku niku ana Sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga dewangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-unekke karo sinuwun Darawati. Lah kok ora ngerti sangkan parane bilai Brus. Brus niku Sencaki jotos kula. Kula kontal nganti tekan jaban pendopo negara ing Ngamarta. Krekel-krekel ajeng tangi tubruk Sencaki diajar. Mboten sah nangis. Ora nangis piye lara? Ditanya wong kok ora nangis. Kurawa diketake barengipun Setyaki tadi palang Setyaki dundurke kula ping nadu arep karo Nata Darawati aja kula nyuwun suni prisa teng pundi gandhek Malela Watocani. Oh nggih kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karuan iso menang pun pokoke diketake Dipati. Nggih ngestoke dawuh Kartomarma aku ngerti yen kowe bakal milani karo Begawan Durna ayo
Kurawa aja maju ijen krubuta leganing atiku. Wah, kemewat ucapmu keparat. Aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe. Sing dadi nyatane kene markaning patimu gletho ndasmu mati selawase urip parat. Gatotkaca Siwa Surtayu aja gawe geger negara Ngamarta. Ah, kukut jagate negara Ngamarta mati. Wah. Biar. Wah. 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 Antarja. Wah, mati kowe. Wah, waduh.
jembreh. Kowe mau maju mempeng sing tak goleki sapa? Cencaki. Ketemune gentone. Mula aku melayu bae. Perang ki rasa milih-milih mungsuh. Weh, nah aku ya milih. Aku cocok. Kalau mungsuhku aku ya milih no. Maca aku muncul Antaséna jelas kalah, yakin cumpah. Arep kalah nek wong wani maju perang iku kudu wani ndadaki perkara. Ayo kaya aku sing tekaning pati. Begawan Durna arep gawe geger negara Ngamarta. Anak-anak Pandhawa sing ora trima Wakdi. Bali ora? Nek aku bali, nek aku. Ning kula liyane ora bali, maca aku bali dhewe. Engko dikira olah kompak. Terus ya pelang lah kita dilo-dilo. Mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok karepke mungsuh sapa? Liyane kowe. Ya. Iki caya abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca karo Antaséna aku yakin cuma nek kemluk Purkaca Triloku Gatotkaca aku gak yakin. Wah. Lumangsaku kok musuhe abot-abot iki. Pak Di kersanipun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah. Piye? Kelemon. Aku lha pate seneng karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean. Yo, wis aku wae rasa dadak golek sapa-sapa. Tibantangan jeblok silamu. Nyo, tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durmagati ngletak meguru karo kowe 20 taun. Wo aja combong. Aja umuk. Wong kibil Ngapa? Wong libil, kibil. Wong kibil bakal kejungkil sing dadi nyatane pecah dadamu. Nyo. Wis jan. Sing seru Iki wis celo. kok ora krasa. Sing kudu menungso iki dapulmu. Umume diantem iki caula-ulane kowe gletak. Lah kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku. Kene aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Hah? Nek iki aku tok kon males tak antem pisan kowe mati mesti. Jajal po. Kiwa semaput. Wah, lekoco kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Mongko hukume wong ngantem kudu dibales. Nyo. Gage. Aku tok antem tekaning pati trima ora dadi Kulawa. Ayo. Ayo, aja racan dadak wige-wige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wes modal mbok ben, urip doyak-oyak utang kok. Modal ya ben. Sing gedhe pangapunmu ya Pak Dik. Ah, sing gedhe pangapunmu tak ngapula. Aku mati dijual gak ke anakku Antaséna anake Werkudara malemku tanpa pepindhan. Mula dadi wong ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durmagati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antaséna iki cakahe wis edan apa ya. Lah ngandel ora. Diantem pisan gletak kok. Dur. Urip apa mati le? Urip. Gini iso wangsulan. Setengah mati man. Oh. Urip ning setengah mati. Heeh. Mbok duripke meneh wis la ico. Waduh. Waduh. Wah. Piye, maju apa? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man.
Maju po. Ngomong suwe. Antasena ana, Gatotkaca ana, Antarjana, Setyaki ana. Wedyan. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedhela maju le, nggo netepi kewajiban. Kuku ratri semenggaman. Amo susu Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Nenek Kartomarma Surtayu Asatama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipapandang sebelah mata. Mang tonton man. Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirahe ora tak jangkeng teng ngarepe sampean. Trima kukut jejet jagat kula. Iya ora ming omongan bayi lho, ya omongan wong tuwa lho. Lho, wong tuwa. Mamang tonton. Labrake kabeh kan. Setyaki Dasar Pranyata. Citraksi. Iya. Arep ngopo? Ngelabrak dapurmu. Kok kowe aja gembelo sirahmu gegleleng pacakmu ki iso ngalahke Kartomarma medha janji. Satama. Karo Durmagati totok kalahke. Neneng Citraksi iki senopati sesungguhnya. Arep ngopo? Tiban tangan jeblok siramu. Mati tenan kowe. Ayo. Amo Suramrata Jayamrata imbangnya padha-padha. Anggape aku iso tok timblis kok. Nenek-nenek liyane mangsa bodho. Nenek-nenek aku aja tok gawe sesak kepenakmu, De. Pak De Citraksi. Aku dudu Pak Demu. Siwa. Siwa sapa? Siwa tentrem apa? Nglakon mati dening aku. Gimer siramu. Modar kowe. Suramrata Jamrata imanyen pondo-pondo. Iki Raden Arya Citraksi. Kudus. Wong Sorja. Antarja kok wong Sorja. Iya. Kowe termasuk mungsuhku. Idyan mboten nginten menawi Pak Di Citraksi dalu menika ngedap-edapi Papan jan. Sasa ora-orane aku wis meguru nang ngene Makirot. Mula titit natah mendat jiji nara menter. Arep nyoba tangane Citraksi. Moyo tibano. Mati dening aku. Motar kowe. Sapa iki? Iki Pandhawa ya dudu, anak-anak Pandhawa ya dudu. Kok kowe sapa? Lah kok dadi kowe maju perang? Apa kowe kepengin tas
sirnake padha karo gosek ta. Wong maju perang kok seliliten. Dan. Hah? Malah guyu. Piye, Jeti? Sampeyan weruh tandang kula. Heeh. Sesentyaki kula tantang dheweke pucet kula juyotos. Kuku kula jambak, kula tendang. Kula joget sampeyan weruh. Weruh. Aku ya gumun kowe saploke nane Mak Erot kok glelengmu ora jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi babar niku Gatotkaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Pakde kula tri mundur dengkulmu melocot. Yes. Gegah Gatotkaca lotonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Heeh. Anake Werkudara sik mbarep niku sapa jenenge? Antarja. Nah, Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le melu antem dasmu, Des. Cacan rambutnya tendang jil kontal. Saka kadohan Antasena niku weruh kula mlayu man. Oh, kuku kula ya. Lah iya. Ilang Antasena kono wong wedok lumu banget. Mendelik matane. Kowe sapa kowe? Kowe dudu Kurawa, kowe dudu Pandhawa, kowe dudu anak-anak Pandhawa. Lah kok kowe maju perang? Kuku kula rung ngomong wis didupak dada kula cies. Wonten rai kula cies candak bangkaan kula bante kene ngebuk brek. Tele-telete kula. Tele-tele. Ora kebablasen sak huruf. Tele-tele. Dene rasa. Tele-tele man. Barang kula awak kula diangkat set. Terus ngerti-ngerti mak slep. Kula setengah mati niku. Heeh. Setengah semaput ning cangkem kula isih iso ngrasake. Kula ngoten kaya enak. Terus kula mempeng banget nyun. Bareng entek kula ditendang. Dia rekane arep sijine. Ning riko ngomong, "Hes. Iki dienggo sengkune." Ngoten niku. Iki ra omong kosong lho iki. Tenan. Saestu. Mang bukteke. Nek nganti ngapus tak kepruk watu sirahmu. Ki mumpung aku haus lho iki. Mang bukteke nang mboten mang tembung dhewe. Asli muni ngoten niku mbok kula yang ora ngapus ya mbok sumpah. Ajeng kula sijine ajeng kula cekel niku ditamplek tangan kula. Iki nggo sengkuni ngono. Tenan sampean dingengi man. Iya. Dangane mulih nang Plaza Jenar. Mbok ya gliyak-gliyak. Ngowo. Blirak-blirik mripate. Ngopo? Arep genahke. Genahke opo? Isin aku. Jarene lho. Jarene opo? Jarene iki sing jijik aku. Sing aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grayok ketok gulungmu. Maju tejak mutar.
Ora masalah tendang kok. Kuwi sidonggo aku apa ora? Nek ora aku tak mulih. Setan rata-rata. Tuwekan. Ora golek dalan becik, ora golek dalan sisa penake dhewe. Seger man, seger ndasmu. Oh, cebleng ora. Ngapusi wong gerang Kakang Penemban Durna pripun Kakang? Panos maning jajalanan Sukertaning Bawana iblis lanat. Oh, Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Begawan Durna. Kowe gawe cintranganing Begawan Durna. Sagedakan iki kowe iso nambani Kyai Cundamanik, aku meguru karo kowe Setyaki Balat. Apa lek? Belajar kula nggih. Kok mlayu ngopo? Durna culika. Culikane ngasta Kyai Cundamanik. Monggo menika pusaka digdaya, menika pusaka ngedap-edapi. Terus kula ajri. Ngene wae. Aku tak takon karo kowe jujur ya, Lek. Iya. Jane sing tok ajab ki ngopo to? Jane nek ora sang nganggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa. Ning kula menika gedeng, nggih. Kula menika ndek pekareman nek ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sak menika mbeto Kyai Cundamanik. Dereng marem menawi dereng jotosi raine Begawan Durna. Ngene wae. Cundamanik kae engko tak rebute, aku tak mlebu njero bumi. Ngene Durna wis ora nggawa Cundamanik ajaran sakpole ning kula ajri. Wedine menawi dipun rencang ingkang Rama. Bapak Werkudara apa? Nggih. Mengko digawe srana bapak menjeleh le nglabuhi Durna. Carane pokoke manut aku. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kowe ngadeg ning kene aku tak ambes bumi nek durung tekani aku tak ning burine Begawan Durna, Cundamanik tak jupuke kolonen. Oh nggih. Aestu lho nggih. Tenan rasa kuwatir. Daya sekti kalintang jayaning meran. Ngaku aku piye tanding boboting yuda niku ora bakal menang karo Begawan Durna. Apa kira-kira kuat nadai Kyai Cundamanik? Oh, sencake aja gembira sirahmu gleleng pacakmu kowe Setyaki. Kyai Cundamanik iki tamake gunung jugruk segara asat. Nek mengko andamu wis bakal tekaning pati. Ora bakal aku mundur jangkah. Lho, kowe wani nadai Kyai Cundamanik? Sing tak wedeni apamu? Babuk. Lakon cocok Kyai Cundamanik ora tinjung akhirat. Aja tundang Begawan Durna. Iki mereka nanti Antasena sing nyala. Warkudara.
Setyaki tak dugang modar. Glundung. Glundung kok isih lara aku Werkudara. Kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen. Kowe dikapake werna-werna. Dijotos, ditendang, dibentang, banting. Digeprok-geproke awakku. Aduh lara tenan Werkudara. Wah, iya. Iya piye? Wong lara kok iya. Minggiro Setyaki tak oyahe. Wani tak sio karo guruku. Wah, Setyaki tak banting modar. Banting. Setyaki dibanting. Doyak. Apa kowe lilo? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu Begawan Durna diajar sapenake dhewe? Durna iki prita monyor-monyor kondang kalau kengrat jagangan iki perbeken marang komandange Begawan Durna. Lah kok dadi mendika suwi-awiya karo Setyaki. Doyak, Setyaki doyak, pateni. Wah, bungke. Karo Durna kuwi wis menangan Setyaki, ha. Wis dadi wong dokjeng, ha. Kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Candak karo Werkudara sabetke. Berbatan sumir kuwandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Aja mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan. Najan Werkudara kuwi wong Pandhawa ning dheweke tresna karo aku mergo Werkudara ki nganggep aku ki bapa gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati, Durna ora ana ing bakal wani tumandang utawa njotos karo Begawan Durna. Tentrem uripku nir ing sambikala cinaketna kanugrahaning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Mesti arep jotosi aku ta kowe. Ala. Ketara akikmu tok walik kabeh. Jotosi mung kari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani Majelis Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Setyaki nglabrak aku. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara, Setyaki pateni. Setyaki doyak karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek Majelis Setyaki mati aku ora trima. Nek ora trima terus? Aku njotosi wong sing dadi tuk sumbering perkara nganti dadi jalaran Majelis Setyaki tekaning pati. Maksudsu? Maksud lu aku? Sampeyan ki pendhita. Kok dadi sampeyan ora golek dalan sing padhang ning malah sampeyan bujuki bapak supaya njotosi Majelis Setyaki gedene matine Majelis Setyaki. Nek nganti bapak matine Majelis Setyaki Siwa Ndwarawati ora trima kingko kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Kabeh mau sumberi saka sapa? Antasena ora maju-maju. Wegah Antasena ora maju-maju. Aku takon karo kowe sumberi sapa? Antasena. Sumberi sapa? Malah nangis. Aduh, Antasena. Werkudara. Werkudara. Help me. Help me. Werkudara. Sesuk menaki kulino belajar bahasa Inggris.
Lah ngopo? Aku wis bengok Werkudara, help me. Kuwi artinya Werkudara, tolonglah aku. Kowe ora paham. Aku ngerti ku wong ming ngoyak Setyaki kok nganggo helm. Help me. Tolong aku. Aduh. Aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris to Werkudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anakmu lanang ngajar aku Werkudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara. Sowo. Ora ngaku tak kepruk raimu. Setyaki wegah aku nang nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing apik wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki. Tangane kok gegem barang kuwi ya. Werkudara. Jaluk ngapura. Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Jaluk ngapura. Ora apa-apa. Wong kaya disetum gegerku. Wah, iya. Terus piye? Setyaki saka kono ngantemi aku. Terus piye-piye? Aku nek to tinggal nang kene kowe ngoyak Setyaki, Antasena teko Bancan. Aku ngoyak Antasena, Setyaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe naik dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye? Aku digendong Werkudara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, ayo. Ini tak gendong. Wis, Dak. Mergane ora tau gendong aku engko ora kaya ngono kuwi aku gah. Ning ati diajar kowe mlayu dono aku diajar Setyaki. Kowe mlayu mrono aku diajar Antasena. Aku apa tinggal bulan-bulanan aku. Aku bakal njaluk karo kowe aku slametno Werkudara. Iki kok ora tekan-tekan to Werkudara. Kok mlorot wae to. Lunyo aku kemringet. Dilap sik. Aku nggawa anduk cilik Werkudara. Gegermu ya pancen ya. Kelunyunan Werkudara. Yes. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan. Wah, Antasena. Mati dening aku wani karo mbahmu. Pateni Antasena pateni. Antasena
jaluk ngapura. Sing ngesan. Lendange ora bakoh. Ora ngoso to. Mulane nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung neng kalen ora ana banyune. Aku tiba kok mak telepek ngono. Wah, Wis gak doyak. yo. Tau yae. Setyaki dhisik apa entar dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh kok. Sentia kita oh yae. Oh ya saya. Antasena Werkudara wis samang Antasena kekayan kowe. Antarja melu-melu Werkudara. Telat. Gatot Kaca. Setyaki. Antasena Werkudara. Antarja Werkudara. Antasena Werkudara. Setyaki Werkudara. Marai kesel. Antasena Setyaki Gatotkaca. Modar luweh. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Buanting bet modar luweh. Keseron ora bapak mau lembanting nek mati tenan. Oh. Isih urip Dimas, isih. Kok ngerti? Wong urip karo mati ki anggere diabapi raine dhek mesti bales ngabapi. Rasah, Kang. Wis satriya tenanan ngene kaya aku guyon ra apa-apa. Lho. Gondhong blegudung swalu kembal Semarante. Pripun Kakang Dono? Mundur sik, mundur sik. Ana satya bagus ora jamak mlaku jen tengah ngas mandeg den mandeg-mandeg aja mati tanpa ran sapa jenengmu ngendi pirang kamu ngaku jenengmu sapa? Truk. Kok dengaren iki keluwihan pemain apa? Lah ngopo? Wong biasane iki ora tau nganggo kaya ngene kok iki kok. Iki wis kebacut dandane. Nek ora metu mesakake ya ora apa-apa, sedila-sedila. Wong jenenge bocah cakil ketemu Ndara Werjanaka iki filosofine iki dhuwur. Waduh. Ha iya. Kowe batur-batur ana padha cerewet. Sapa den ngaku? Kuwi dhisik ngaku Prajeka ngendi dedongko. Wah, masa sosor basane sing parat. Natan kebutuhan tutup tedo aku ing papan ning tengah ngalas kene aku Degya Kala salukat katut mbarat. Degya Kala salukat katut mbarat ya. Pangareping para wadyabala buta ning tengah ngalas. Aku ngirit para wadyabala kadang-kadang kabeh ngupaya panganten. Mula ora usah dadak sangga runggi sawijining ponakan kuwi menen ora aku tangone badak kala mangsa dening kanca-kancaku kabeh. Aja nganti kowe nada kula mangsa manakawanku yen kowe luwe margake Janaka panganen. Aranmu Raden Janaka dasar para nyata. Tindak menyang Titen ngetutake jumangkeng suku krentek ing ati ora pajut kudu bali. Ora ana dawar-dawar tondo balekake wong lumaku ndas buta kang regawan janur kuning. Ndak sampar ndak sandung remung gubet suku tak pagas turika ane rajang parisane buta apamu kang tak wedeni kacing di dhuwur
kurang gedhe kula mega kurang duran canco aldoko leganing atiku aji japa mantra ora ana jamak umring satur meguru batanging buta arta walika dasar yaksa para sangka babar apa bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon berkincanging risang mawe gandrung ing kekejroe manuk bantal kopat capito tak angin kelak candak saut tatape kemudhal gogrok wanamu den
Karepe kok rembung ae. Wong minggu ngisi wektu sedhela kok. Yo arep perang terus ora. Mati. Sampurna dening ayo tunggale endi sampurnake. Terus. Ayo Gong, yo. Dak wektune entek. Heeh. Wah, ana buta patene ya. Ya. Aku sing buang. Ayo Gong, yo. Yo buang batang buta. Terus. Ya. Pokoke anggere nang buta kepruk mati langsung tok buang lho kok ndak badange ngambon-amboni. Heeh. Waduh. Ayo Le. Siap. Wes pokoke. Tindake terus ya. Buang Gong. Oke. Ora kono manane. Wah, Truk. Kliwatan. Kliwatan piye? Iki ora entuk patene. Aku ora tegel iki, Gong. Awak koting plenthung kaya ngono kuwi kok penyakiten. Menyamana. Wah, galak iki. Ngalak wae tak nyengelmu. Anakmu ilang ora? Nah ini apa? Iki lho irunge padha. Ki anakmu iki. Bapak. Bapakmu iku lek nyandang mangan ora melu-melu nane. Bapak. Wis kono dinikmati. Bapak nangis. Nak lela. Nak gendong nyak bangun anake mbak ilunge nyok ngembak manen nulun karo bapak ilunge nyok karo bapak nulun karo bapak ngompol bapak diganti popoke anake diganti ndak manyuk angin nenek mas lho nyarine cah cilik kok wis rungut cilik nang golek melacat kowe terpasok klebu kancane lak nyaro ayo ambil nakno patine kancaku tak antil dasmu lho Gong ora rungu tok sirahe kakane ora sorry arang peteng oh jare wong buta yang ngene kok dingurip ora
Merena semubang wangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer om kene dongeng lir wuwu sing pene panca Bebetoking ayam ana mrak mangwuking bagagan Mastunama sidam karing bawuna langgeng Kakang Narada punapi di menika sowanipun Arjuna adamel kaget rasing manahipun ingkang rayipun Manikmaya saha damel gara-garaning kayiwangan Kakang Narada menapa wigatosipun dene panengah sowan wonten ing kayiwangan nah langkung mriki kula aturane ambil nimbali menapa wigatosipun dene Janaka sowan ngabiyantara kersa Padukadi Pramesti Kakang Narada lenggah ingkang langkung sekeca inggih ngestaken dawuh Arjuna wonten paring dawuh pukulun padha kanthi harja saprapta kita tansah nanging kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunju ya Janaka lun tampa karya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasentosan apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun murudyake matur ingkang tetela Arjuna pukulun wale-wale menapa sowanipun ingkang wayahipun Arjuna dinuta dening Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa ing ngrikenggan sak mangke pedhut badhe inggih menika ambangun bangsal Prabasuyasa inggih Prabayaksa tilaranipun sawarga utawi tilaranipun Alindring Amarta duinguni Prabu Jim Yudhistira jumbo kan ngendikanipun Sinuwun Prabu Puntadewa syarat sroning kedah linampahan mboten sanes kejawi namung kedah wontenipun gandhik malila watu cani miwah gilingan emas ingkang sak mangke mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya mugi keparenga suka lilaning penggalih paduka pukulun Sang Hyang Jagat Girinata amaringana ngampil wujuding gandhik malila watu cani miwah gilingan emas pukulun menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang wayahipun Arjuna suwan ngabiyantara Riwangadi pukulun Manikmaya pukulun alugan lakuning lekas lokita linuting kidung kadung kadereng ngomong memangun mana rahayu-hayu ana tanah golong ing Arjuna teka kumawani nyuwun ngampil kagunganing kadewatan karan gandhik malila watu cani sarta gilingan emas
Ya bener yen to gilingan Mas ingkang sekawit kagunganing Nalindra Prabu Arjuna Sastra nanging wis pinulung kundur marang Kayiwangan. Mbuya ana jamak lumrahing ngatasé titah swantah teka wani nyuwun ngampil uba rampe ning Kayiwangan. Gandhik Malila Watu Cani sartaning Giling Emas kuwi kabeh wis mapan ana ing Suralaya ora bakal ulun matedhakake wujuding Gandhik Malila sartaning Gilingan Emas marang negara Ngamarta. Nadyan kanthi pitukon uriping para Pandhawa sayekti ora bakal ulun parengake yen to kudu tumurun ning Madyapada Janaka. Mareka den prayitna semuriris eka balik titiyane Kakang Ismaya. Ya mboten nginten bilih andika Kakang Ngandumbani sowanipun Arjuna wonten ing Kayiwangan. Guru, ora kok jeneng aku kuwi bakal ngetokke lelabuhane ndaraku Janaka ora. Ning kowe kudune ngerti adikku Manikmaya kudune prisa. Pirang-pirang lelakon, pirang-pirang kedadian ana ing Kayiwangan ndaraku Janaka wiwit biyen isih nom kekasih Raden Permadi nganti seprene iki tansah mbantu, tansah tetulung, tansah gawe pepadhang Kayiwangan. Lah kok dadi ora metung karo kabecikaning titah. Kowe ora metung sarta ora kelingan karo apa ingkang wis ditindakake dening ndaraku Janaka. Lah wong ngatasé ming nyuwun ngampil Gandhik Malila Watu Cani karo Gilingan Emas. Mongko tembunge wong ngampil kuwi njilih. Sing jeneng nyilih iki mesti bakal dikondurake kalawan ingkang kawogan. Mengko nek wis rampung apa yang dadi keperluaning para Pandhawa, aku sing dadi tanggungan. Nek nganti ora bali ning Kayangan, kowe nucuwa karo Semar Badranaya, Guru. Kakang Ismaya mekaten. Iya. Menawi tetelo mekaten, Kakang Semar sedaya kalepatan kula nyuwun mangapunten. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Bali marang negara Ngamarta. Sarana cipta Gandhik Malila Watu Cani sartane Gilingan Emas bakal ulun tedhakake ning negara Ngamarta. Matur sembah sewu nuwun tanpa pindhan bungulun. Kakang Narada, menawi mboten nginten menawi sawanipun Arjuna dipun ombyong dening Kakang Ismaya. Mula kedah ngatos-atos. Janaka niku mboten ate pisah kaliyan Kakang Semar. Inggih. Menawi kula mekaten leres tembungipun Kyai Semar. Tembungipun Janaka ingkang munja atur ngersanipun ingkang rayi mawi tembung ngampil. Ateges mangke badhe kakunduraken wonten ing Kayangan. Mestinipun mekaten. Kakang Narada kula aturi ngawat-awati lampahing Gandhik Malila sarta Gilingan Emas. Nggih, ngestaken dawuh. Wis mandhap saking lengkeng Arga Himalaya. Sang Arjuna kadharaken sanggerepan puna kawan catur wis kasembadan nyuwun ngampil Gandhik Malila Watu Cani miwah Gilingan Emas saking Kayiwangan Suralaya. Kocap ing wonten lengkeng Arga Himalaya wonten ing Kedung Tuntung. Nenggih sinten ingkang lenggah madaning Kedung Tuntung ing Mbau Reksa telengking Kedung wujuding baya ingkang ulusipun pethak parandene citrane tanpa beda kaya dene menungsa inggih nggih sang sayung sari.
Nugroho sesumbar Lindhu bumi kuncing gumaluduk guntur kertup weladal laku dadi lakon ingkang aneh-aneh ing atase aku kuwi ingkang baureksa kedung tuntung papanku ning dasaring kedung lha kok iki ana menungsa ngambah telenging banyu tanpa beda ning daratan sapa nyuwun pangapunten menawi paduka Sang Sayung Sari dangu kalian kula menika satria ing jangkar bumi kula ingkang namipun Antarja Raden Antarja kasinggihan mekaten sebabe apa dene prapta ning kedung tuntung Sang Sayung Sari wanter sabdanipun punden kula Prabu Sri Darma Kusuma bilih didekelanggan sak mangke piyambakipun badhe ambangun Praba Suyasa inggih Praba Yeksa wujudipun bangsal tiraranipun sawarga utawi Jim Yudhistira samangke nampi sasmita bilih kedah winangun saengga sakmangke langkung prayogi tuwin langkung sae tinimbang ing sampun lampah namung mugi andadosna ing kawuningan bilih sakmangke sedaya menika mboten badhe kelemban menawi mboten saking pambiyantinipun Sang Sayung Sari lho apa ingkang kudu tak tindakake paduka ingkang ngreksa wedi malela ing mapan wonten dasaring kedung tuntung menawi kepareng sakmangke kula badhe nyuwun boten kitang sekedhik dados syarat sarana anggenipun para Pandhawa mbangun bangsal Praba Suyasa jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Raden Antarja wonten timbalan ing Adau puluhan taun nganti mangabad-abad nggonku lengguh ana ing kedung tuntung ngreksa wedi malih ing mapan ana ing dasaring kedung tuntung ora ana menungsa siji wae ingkang wani nyuwun luwih-luwih ngampil wujuding kedung tuntung wedi malih ing mapan ana ing dasaring kedung tuntung kene lha kok dadi kowe wani bakal nyuwun wujuding wedi malih ndak paringake wedi malih boyongan marang negara Ngamarta Tlikungen Sayung Sari kene marganing pati muparat waring uden tandanging Sang Sayung Sari mengsah Sang Antarja giniget janggane dadi duka yayasinipe ical pasuryaning kamanungsan kaya wujud naga pasuryaning Sang Antarja ayo hamu teganing ati waduh Raden wah dalah kok semanten kekiyatanipun Raden Antarja ora mbok wenehake wedi malih ing mapan ning kedung tuntung kalau tak lebur leganing atiku wujuding kedung tuntung ora duwe papan kowe Sayung Sari waduh sampun Raden sampun kados mangkaten monggo ora trima nedhet wedi malih kula caosaken lan Sinun Prabu Darma Kusuma Raden
Tandya bala Pandhawa yuk gumulung mangung siring sata Kurawa. Yayi sangyaning para kadang sampun kepareng sowan Koko Prabu kula badhe andangu dhateng kadang kula Werkudara Arjuna tuwin anak kula Antarja menika langkung kasinggihan Dimas Werkudara. Nggih. Piye nggone si Adi ngupaya kayu jati pelet deket sembur sowan kelawan Kadangira ya kuwi Kakang Gajah Setu Bondo. Handuk pamujimu wis tak papanake ana ing alun-alun. Nadyan gedene ora umum wujuding wit utawa reksa. Nanging awit pamujimu saha pangestune marep kakangku kabeh wis tak boyong. Syukur Yayi ento kaya mengkono. Janaka piye kabari nggonmu ndak utus sowan marang Kayiwangan Gandhik Malila Watucani miwah Gilingan Emas samangke badhe dipun aturaken wonten negari Ngamarta dening Iwang Pikulun Jagat Girinata mengkono Dimas Koko Prabu kasinggihan Antarja kepiye munggo wujuding Wedi Malila ing mapan ana ing Kedung Tuntung. Nggih Wa Prabu nadyan kedah sarana kula ngawonaken kridanipun ingkang tenggo Kedung Tuntung nggih menika wujudipun perjineman Sayung Sari nanging saged kula boyong wonten negari Ngamarta. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sakmangke badhe kasembadan Pandhawa mangun bangsal Praba Suyasa Koko Prabu. Boten saking Raka Indrawati namung krana menika pambudidayanipun para kadang sedayanipun tuwin putra Maduka pun Antarja. Koko Prabu ngemekaten kula nedya miwiti ambangun bangsal Praba Suyasa inggih bangsal Praba Yeksa menika langkung prayogi nanging luwih prayogi menawi Ngamarta katingal tentrem langkung rumiyin. Werkudara. Nggih. Sorak-sorak ngarepan kaya ana apa singkirna Yai? Yo. Gandel butute kisa. Bodhe pate pripun menika mangke menawi wangsul wonten negari Ngastina bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Dene kula mboten saged boyong Gandhik Malila Watucani. Dipun rebut sarana perang meneh. Wangsul perang tentu kalah. Panjenengan kedah ngetok kadidayan. Oh iya Werkudara. Aku sing teka Werkudara. Bapakku, kowe mau banting aku to? Wah, mau saiki. Aja ngrembug perkara mau. Ayo, Gandhik Malila Watucani tak jaluk. Dinggo srana nyirep kebluk enemamu ning Raja Ngastina. Ora mbok wenehake tak amuk tenan anak-anakku Pandhawa. Guntur menyang Sukalima. Arsa madange jagat tumungup-ungup paning sak pucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya
mega lan gunung sedaya pun rampit pun komplit kayu jati pelet deket sembur wedi malila gandhik watu cani gilingan mas pun sumadya teng negara Ngamarta ngestu padha kalawan sing peparing Prabu Yudhistira Jim ingkang sami lenggah wonten negari Indraprastha nalika semanten sampun ngantos gelo penggalipun monggo sing ditinggal ya ora gelo sing ditinggali ya iso ngrumat menika langkung prayogi ya Semar purnaning gati sura sudira jane kang ratsuwa brasa tapi kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih mugi-mugi sedaya pikantuk ridhanipun sing gawe urip nggih Ndara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.